Ha. Nyuwun sewu, Mas Dalang. Apa sayang? Ngapun Terusan ya ngono kuwi tayune dalem. Iki wong nyeluk bojone dhewe sayang iki ya pas ae lek bojone wong celuk sayang iki masalah. Biasane gugur ngono. Aku dadi baigon yang saiki Kowe sinden bengak-bengak tak lolik. mula sangka niku urip karo budaya ki bakal endah. Kok ngaten? Nggih, wong ki lek kebaing budaya akeh sing jenenge geguyonan, akeh sing jenenge ngerti neng seniman, uripe bakal kepenak, mulya keluargane, mulya uripe, mulya jabatane. Amin ya rabbal alamin. Wayangan bengi niki luar biasa saestu, Mas. Sing luar biasa napanipun? Oh, nggih penotone akeh banget. Penotone akeh, terus dulure kabeh do mlumpuk rene, bakule niku sekilo, Mas. Nggih to. Kokono teko kene iki aku lewat ki sekilo ki bakul umpet-umpetan kiwa tengen. Masya Allah. Didongakne nggih Mas Gareng nggih. Kula dongakne muga-muga sing bakulan muga-muga laris. Amin. Sing penonton kabeh ingkang rawuh mriki muga-muga pinaringan seger waras. Kathah rejeki. Panjang yuswa. Desa Purwosari muga-muga njayeng bawana saged dados desa ingkang kondhang. Amin. Iku mulakno diwenekne jenenge bersih desa. Apakah itu bersih desa? Bersih desa itu termasuk ada beberapa suku kata, Mas. Nggih. Ada ber, ada sih, ada d, dan ada so. 4 suku kata. Betul. Yang pertama Bersama masyarakat, Bapak Lurah dan juga tokoh masyarakat dalu menika ngawontenaken tasakuran bersih desa. Betul. Iki kabeh do mlumpuk, Mas. Nggih. Sing saka Ormas teko, Pak Dewan teko, Pak Camat rawuh, Bu Camat, Bu nggih. Camat nggih rawuh, sedaya nyengku. Yang kedua sih. Bersih kawelasaning Gusti bengi iki alhamdulillah boten udan. Nggih. Jare panitia niku mergo ra udan jenengan sing dadi pawange. Lah nggih to. Wah, kula ki tenan Mas nuwun sewu lho Mas. Lah duwe ilmu mbok ditularne kancane. Lho wong jenenge duwe ilmu wong nulak udan iki gampang to Mas. Lah kula meguru kalian jenengan pripun Mas Gareng? Oh, kula ki elek-elek ngeten iki nggih dukun pawang udan. Syukur. Contone udan teko sangka etan. Nggih. Tak tulak balik ngetan. Terus? Udan sangka kidul tak tulak mlayu ngidul. Udan sangka lor tak tulak mlayu Ngalor. ngalor. Udan sangka kulon tak tulak mlayu ngulon. Terus? Udan sangka dhuwur. Wong Purwosari sugih-sugih lho Mas. Nggih ta. Ya terope ya dibeki to. Nggih. Wong kok dadak bingung ora usah golek pawang. Ngundange tukang terop dibeki dulur kabeh ra samar kudanan. Nggih, alhamdulillah. Niki palilahe Gusti ingkang teges sedaya niku ikhlas lillahi taala ngenekne hiburan ngenekne tasakuran Mas. Nggih. Diberkahi dening Gusti Kang Maha Agung. Dulurku Purwosari bengi iki wayangan aja ngantek kudanan. Heeh. Nah niku. Nggih. Selanjutnya D. Dene bengi iki dalange Mas Cahya Kuntadi sekalian Ibu Sukesi Rahayu. Ya, Niku cocok. wong sak keluarga. Nggih, terakhir sa. Saben wayah sela niku muga-muga diwontenaken tegese wayangan kados dalu menika. Amin ya rabbal alamin. Pokoke muga-muga ora sah dadak eneke anggaran disusut ya ora apa-apa ya Mas ya. Awakmu. Awakmu disusut. Mosok to? Lah aku kancane wong 50 kowe lak ijen. Ora, Aku ki ora disusut lho Mas. Lah piye? Pedotel. Ning mboten dados napa Terus, Mas. nggih. Kula ki kalih dulur Purwosari ki paribasane dhuwit ki nomor 6 Mas. Dhuwit niku nomor 6 kalih dulur Purwosari napa melih kalih Mas Arif Pak Carik ganteng iki lho. Aku ora tega narik 5.000 ya kari 1.500 kok. Sik pertanyaannya sampean kok nyepelekke dhuwit nomor 6. Lah 1 nganti 5 apa? Pancasila. Oh, alah.
kula nggih paling boten nggih dasare negara Mas nggih. Garuda Pancasila. Leres. Keadil Mas. Ora didhuwurne, ora dindekne dulur kabeh sak Purwosari teka rene njaluk donga muga-muga Purwosari saged kondang jayeng bawana. Amin ya rabbal alamin. Tur dawuhipun saking panitia lan ugi Pak Lurah, ini adalah ajang uji coba. Mangke menawi masyarakat tetap semangat dan antusias, insya Allah tiap tahun niku tetap wayangan ning digilir, bisa uga ning tempel, ning input, terus ganti ning cepet utara dan lain sebagainya. Mengko manut karo masyarakat mergo sing jenenge panitia karo Pak Lurah ki anane mung ngamini apa kang dadi kersane warga masyarakat Mas Gareng. Amin. Amin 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 ya rabbal alamin. Tiap dusun dienekne wayangan. Amin. Amin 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 amin. Ning mau nggih dawuh Pak Lurah. Gandeng Pak Lurah menika piyai sepuh benjang tahun ngajeng tetep wayangan ning wayangan klasik tanpa bintang tamu dagelan Gareng. Mas Cahyo, dalem. Eneng ku nolak tak done apa piye? Ora. Iki tak done apa piye ora mesakne. Dulur Purwosari mlumpuk blek lho, kabeh ora mek Purwosari mlumpuk kene kabeh lho. Kok iso kowe iki ngedukne iki pangkatmu apa ngedukne udan lho? Wah, aku pangkatku terop kok. Lho tukang terop kok iso ngedukne udan. Oh iya. Oh iya. Desane Purwosari, gandeng mau bersih desa wis dijabarkan per suku kata. Saiki Purwosari aja nganti dilalekke. Purwosari 4 suku kata. Pur. Modar iki. Wis niki wau sepelane ning mburi ora nek kuwi. Loh, saiki iki zamane maju Mas Gareng. Dadi pelawak kudu serba cepat, tepat dan akurat. Aja nganti sambat. Oh, jane kula niku mboten sambat, Mas. Ning lek nggih wong jenengan ki langsung dadakan ngeten iki kula kan nggih mumet. Lho, ora apa-apa. Lek cara nggih dulur-dulur lintune kan nggih caces-caces ning nggih kula kuat-kuatne, Wan. Matur nuwun Pak Agus. Pak Agung Dewan, wonten Bu Camat, Pak Lurah sedaya sak kecamatan Babatan, Mas. Iki ora ketang sithik-sithik ya tak oceki ora ketang kok ya lek luput yang benerno. Heeh, omonganmu aja mubeng ae. Ayo Purwosari piye? Ayo. Yo, padine karo mikir kowe arepe. Wong nggih boten kok ngoten to, Mas. Paling basane kan kula kali jenengan ngeten iki kan ya perlu dengan berpikir. Upamane bocah cilik isik TK. Terus SD, SMP, SMA, terus kuliah. Bareng ngono iso mikir. Heeh. Ya. Lah ya pikiran Purwosari ki apa? Pur ki apa? Lah pur niku tegese lunas, Mas. Pur niku tegese lunas, wis lunas krentek atine dulur Purwosari bengi iki ngenekne wayangan dalange Mas Cahyo Kuntadi. Ya ora? Sik to, aku ki wong jaman saiki ra ngerti pur kok iso lunas. Napa leres to, Pak? Puri luras. Nggih to? Pur niku lunas to nggih? Oh iya. Oh kulino dadi asistene Mekar kok Pak De. Iya. Dadi lek ngerti lek pur ki lunas. Nggih. Selanjutnya wo. Wonten kahanan dalu menika regeng sanget ditenggani beliau-beliau pusarane ngadil termasuk pucuk pimpinan wonten ing laladan Kitha Panaraga. Terus saben wayah sela diagendakan ngeten iki mugi-mugi dulur Purwosari manggih kawilujengan kebagas warasan slamet donya slamet akhirat. Terus rinten kelawan dalu tansah manembah marang Gusti muga-muga rejekine melimpah ruah barokah saged tindak dateng Mekah lan Madinah. Lurai asmane Bapak Sukatman Su. Sik to Mas, sik to tak mikir sik to Mas, nggo padakne sing 15 yuta ya. Ya ora. Wong kene lho, nule mbok iculi lho, wong kok cepet. Ora perkara nominal, jenengan luwih enom. Tegese pemikirane luwih cemerlang, luwih cerdas, luwih cepet kudune. Angger enom mesti pikirane cemerlang. Urung mesti to, Mas, kok ya bayi ki cilik ya ora iso omong kok, Mas. Oh iya. Wis sampean lek ora bayi. Ayo. Ya wis bar bayi iki, Mas. Ayo, ayo. Su niku sugih bondo, sugih kanca, sugih piwelas. Tangga teparo kelawan masyarakat. Lah ngene iki sing tak senengi cepet ngene iki. Cerdas tenan. Tenan to? Sugih kanca, sugih bola, sugih bondo, sugih piwelas masyarakat.
Lah kuwi mesti dadi lurah. Heeh. Iki lho, kabeh disugene. Lek ora duwe welas nyang wong cilik, nuwun sewu lho. Nggih. Kadang kala sembako ya diotot. Niku Kowe kok ngerti? Lho, mantan lurah Mas kula nggih. Oh, sing didukne karo masyarakat iku kowe to? Nah iya. Gara-gara ya sembako tak slentengne kok, Mas. Ah iya. Oh, iya. Kedua kat. Kat sukat. Kat niku tegese niku napa niku sekatan. Kat niku Sik to Mas. Kat niku disekat. Tegese Bapak Sukatman niku tidak ada batasnya dengan masyarakat kecil, masyarakat menengah, pejabat bahkan pegawai negeri. Iki didum padha, didum rata. Bener. Ora ngajeni wae ning wong sing pangkat, ning ngajeni nyang wong cilik-cilik. Mergo biyen dadine karo wong cilik, Cilik. Allahumma Pak Sukatman kok yurung munggah-munggah teko kabeh. Kosek rong rampung kok terakhir man. Minggah nggih Pak Katman nggih. Ki keriman lho ya Allah. Ya muga-muga to kurang siji ki engko cair. Man niku tegese manembah marang Gusti, eling sing gawe jagat, teges niki ngerti ing budaya agama klawan trapsila. Oh, niku. Tepuk tangan gareng luar biasa. Ora enek sing macet babar pisan. Ya ora nek Mas arep macet kene yo mikir kok. Wow, jenengan ge ya Mas kok ya alhamdulillah Mas Cahyo nggih. Nggih. Pinanggih sampun ping kalih. Alhamdulillah. Muga-muga namung nderek ndedonga mawon sedaya masyarakat teng Purwosari menika sedaya kathah rejeki panjang yuswa. Amin. Jenengan kula golekne kanca mangke gek ngaturi Pak Lurah minggah wonten pepanggungan. Makaten Mas Cahyo. Nggih. Mbak Lucy Brahman niki waranggana domestik ning nyatane wis melanglang buana. Monggo. Ayo ngombe dhisik, ngombe dhisik. Mas, Mbak Lucy ki lek munggah mesti ngombe. Ah, sebab e? Brahman. Oh, nyombor ya. Ngobot sih. Apa meneh iki wayah rebesangan, Mas. Esuk sore katul dedak Lah. pur. Siya. Terus pokoke. Tukung monggo Mbak Lucy. Yo. Iki lek Jawa sasi apa iki? Niki selo to, Mas? Bar selo apa? Lokak besar. Besar biasanya apa? Yo dibeleh lho, Mas. Nggih korban Belah sapa? Brahman. Ya aja sia-sia ngono kuwi. Iki waranggana sing tresnani ya piyai akeh. Kuwi Warang dibeleh. besar ya dibelah. Nruduk kowe kuwi. Lha ngopo kok nyeruduk aku? Wong aku pawange beleh kok. Aku mau sakjane wis tak ati-ati lho. Arep nderek Ki Dalang Cahya Kuntadi. Alah, Selamat. Wedi lek kleru sebut. Lah kok Aku iso? tak halus-halus ning ngene bae joget aku. Wek. Cah-cah yo lho, sentimen. Mbak sampean iki ngormati jenengan lho. Oh ngoten Iki nggih. mau tukung-tukung to. Nggih. Tukunge sing angon bebek. Dadi sampean padake bebek. Sampean bebek wedok gareng bebek lanang. Wis arep ngopo monggo ngono ayo. Mas Cahyo. Apa? Nuwun sewu jenengan pateni lampune riyin. Nang apa? Kula tak ngombor. Wong wadake kancane bebek lanang karo bebek wedok, Yulusi. Kono sik. Aku Yayu kene mau kok jere ya. sapi arep dibeleh. Heeh. Wilujeng dalu Mas Dalang. Nggih, Katuran wilujeng dalu. pinarak panjenengan sak kanca. Estu. Kados pundi pawartosipun lak nggih sehat panjang yuswanipun. Pangestunipun Mbak Lucy sehat nir ing sambikala Bagaswara. Alhamdulillah Bapak dosen kula pojekne kathah rezekinipun Amin. membawa seni wayang semakin nguncara sak nuswantara. Amin. Napa melih panjenengan taun iki digandrungi kali Piyai Ponorogo. Luar biasa, saya itu bangga hidup di kota Ponorogo. Nggih. Mergi Piyai Ponorogo niku piyai kang sembodo. Contone malam hari ini masyarakat Purwosari gitu. Pripun? Anane dengan efisiensi anggaran sing kaya ngene kabeh mlenet gitu. Bu Camat ki pirsa niku. Lurah kok sampai iso ngenek ning ngene iki karo masyarakat. Jempole gak trimo siji 10. Tepuk tangan. Dan hebatnya lagi Purwosari tidak swadaya, tidak menarik iuran kepada warga masyarakat. edan Dana desa dikumpulkan
jerih payah para perangkat untuk menyenangkan warga di Purwosari. Lah itu. Masalah tenan iku nggih. Saestu. Angel lho Pak, tahun iki mumet lho Pak Estu, mumet tenan. Mergi ki sirahe ya umup, apa neh pagelaran koyo ngene iki lho. Nyun sewu sing diaturne Mas Gareng wau leres. Kula wau mlebet mboten saged sakek kathahe penjual enten 1 kilo. Wah, asmane sapa Pak Lurah? Pak Sukatman to. Nggih, Pak Sukatman. Piyayine rendah hati, ya toh. Panitia niku Mas Estu tiange bener. Tiange napa niku tiang temen Estu. Temen kabeh. Lek didhawuhi Pak Lurah niki nyuwun sewu lho nggih, niki crita anane. Nggih. Pak Carik niku namine kan Pak Arif. Pak Arif, Mas Arif. Pak Arif ki tenggen kula nggih sing diutus kok ya bapake. Jenenge Pak Sumawan. Betul. Lah ndayahune sinden atik jam 4:30 esuk. Ngerti? Lah aku kan ya urung raup rong apa. Ya bener kuwi. Jan perso Lho, to. ya ono 4:30 to. Pas kuwi. Aku ora gawe apa-apa. Aku iku nggawe daster tok. Lah ya malah ngopo kok panjenengane kok rawuh ngene jenengan kok 4:30 isuk. Sampe ora ngerti to? Lah kuwi ya ono lak wayahe nyombor kuwi. Aku ya gragapen lho lek diwayahi moro kok jam sakmono lho saking disipline piyai to Mas. Nggih aku wis lali ndak gawe apa-apa le. Bapake Mas Arif. Asmane sinten wau? Pak anu, sik Pak Sumawan. Sumawan. Pak Sumawan. Sumawan tegese suke piyai ingkang becik ya. Nggih. Ma iki madhep mantep ning pangeran tegese piyai kang utun, piyai kang napa niku jenenge tekun agamane. Wan selalu menawan dan dermawan. Aku makanya Pak Mawan teko aku ya dermawan aku. Pun Pak tragisine jenengan ngoten niku aku ya ngoten. Iso-iso lah aku ya ora gawe apa-apa tane daster tok. Pak Sumaman langsung jujuk neng kandang ya. Aku mau weres ngawut ya ora. Guyon saun-sawen niku saking kagume kula niku lho. Pak Carike muda. Pak Carike Mas Arif muda. Pak Lurah nggih ngoten. Bu Camatnya niku Nah. Camate Anggun. cantik. Wonder Woman Pemkab Ponorogo. Lah. Nggih niku. Bu Lurah, Bu Camat niku. Piyayine pejabat. Asmane gitu. sinten Bu Camat? Bu Hanifah. Bu Siti Hanifah werdekno. Siti Hanifah. Siti kuwi tegese lemah. Heeh. Panguripane wong urip ning alam donya Heeh. kuwi jenenge lemah. Ya. Nah, Siti Hanifah. Hani. Heeh, apa? Ayo ora iso. Hani. Ayo ngawur ilang dasmu lho ya. Ane Pak Dewan iki. Hani itu tegese hanya nikmat. Wah, pinter-pinter. Bengi iki Nikmatnya masyarakat sekecamatan Babatan. jan nggih luar biasa. Matur sembah nuwun niki Bu Camat sing sregep niku lek enten wayangan nggih ngantos nenggani timbukan. Ning aku gumun aku Mbak Lucy. Ya napa? Desa-desa teng Babatan lah do wayangan bersih desa. Nggih. Pertanyaannya kapan ya bersih camat ya? Ora enak ya Reng ya. Derek wonten ning muga-muga begini iki digendakan lho Mas. Nggih, mboten. Pokoke bar kaya ngene rejane kok kecamatan urung pernah kula ki wayangan te kecamatan. Nggih. Lenggen kula Karanganyar mriko Nggih. niku setiap Agustusan niku teng kecamatan sing mandegani Pak Camat, lajeng para lurah-lurah sak kecamatan niku do iuran enek kurangi sing nomboki camate. Ngono kuwi. Terus mengatakan Bu Camat Nggih. menika anu masukan saking Bapak Dalang. Monggo enggal dipun galihaken. Kersane tambah mumet. Bu Camat niku riyen kanca kula ngopi. Aduh. Niki rekan kerja wonten Bapedar rumiyin, Syukur, wonten syukur. pariwisata. Wah, Nggih, hebat nggih. memang luar Nggih. biasa. Lah niki lak panjenenganipun Pak Lurah wau diamanahkan oleh panitia masyarakat pokoknya Pak Lurah kudu naik panggung engko terus joget apa nembang karo Mbak Lucy. Nah, Milo to, Nggih. cobi ditawari penonton pareng napa mboten Pak Lurah jumeneng? Pareng? Oh pareng masalah. Ganten Pak kene. Lurah yang fane kathah lho nggih. kula sing mriki. Oh nggih Nuwun cobi. sewu Pak Sukatman kersanipun minggah panggung Pak Bu nggih. Setuju nggih? Kompak nggih? Jos tenan. Nggih, ning ya kuwi Pak Lurah pilihane loro. Napa niku? Yen ora nembang nyawer. Ha kuwi. Aman ya aman. Lurah Purwosari kok piyai Babatan ki los. Los kabeh. Wong los wong sugih kabeh iki. Sugih Amin. kabeh kok. Nggih. Piyai kok Yo, ngene iki duduk. sukses. Duduk. Bapak Monggo. Lurah. Nenek. Nggih,
Sembahun Bu Sembahun. Camat. Terima kasih Bu Camat, Pak Dewan. Wah niki piyai Wah, kan wah. sregep turun ke bawah. Betul Mbak Yulusi, tenan kok luar biasa. Matur nuwun, Masya kok Allah. nang kene dhewe ku ora ono apa to Kang Pur? Masya Allah. nggih. Oh ya wis siji aku siji. Kok aku ke iki bengi iki kok dadi nuwun sewu Mbah Kadipaten nyuwun disawer lho Bu Camat. Oh nggih. Nggih, sembah Nggih niki nuwun. wong Bu Camat mawon nggih. Makasih nggih. Sembah nuwun. Nah, ngeten iki lho Mbah Lurah dipaten lho yuk nggih. Luar biasa. Ngalah nyapur rasa. Niki Mbak Lucy karian Mas Gareng wonten pamundhut kula waos rumiyin. Siap. Assalamualaikum Mbak Dalang, waalaikumsalam. Saking Bapak Jonianto Ketua Panitia Bersih Desa Purwosari nyuwun gending lestari kalian gubuk asmara. Katur dumateng warga masyarakat Desa Purwosari sedayanipun kanthi atur sugeng amirsani lan midhangetaken pagelaran Ringgit Purwa sedalun atas mugi-mugi kita sedaya keluarga masyarakat Desa Purwosari tetap guyub rukun ayem tentrem gemah ripah loh jinawi. Amin. Wassalam. Nggih, matur nuwun. Ugi saking Bapak Sumawan, Mbah Sumawan. Menika ngersakaken sambel kemangi kalian ninggal katresnan. Katur dumateng warga RT 17 RW 3 Cepet Utara Desa Purwosari kanthi atur sugeng amirsani Ringgit Purwa sedalun atas. Mugi-mugi tansah pinaringan kawilujengan sukses anggenipun sami tetanen. Amin. Nggih. Saking Bapak Budiono kami tuwa dukuh ngimput. Nggih. Nyuwun gending pepeling katur dumateng sedaya warga dukuh ngimput khususipun lan sedaya warga masyarakat Purwosari umumipun kanthi atur sugeng mirsani pagelaran Ringgit Purwa sedalun atas. Mugi sedaya tansah pinaringan kesehatan sehingga saged makarya lan pikantuk berkah saking ngarsane Gusti Allah. Amin. Kula nyuwun gending kembang rawe saking Bapak Jemiran Banjarjo 1 matur nuwun. Nggih. Saking Pak Agus Wito Dewan Daerah DPRD nyuwun gending pepiling kalian lestari. Gandeng ingkang mayoritas ngersakaken lestari. Nggih. Bocah cantik-cantik niki nggih kedati Anjake nggih Mbak Lucy nggih. Nggih to sing cantik-cantik niki kok ya. Generasi muda. Betul, Anak milenial. Betul. Sing mirsani timbali riyen. Sekawan langsung. Ya, Ayo. betul. Wiwit saking Mbak Tri Astuti terus Mbak nggih. Dian, Moga-moga. Mbak Birgita kali Mbak Winong coba kaya apa. Nggih. Ya awake dhewe dhisik ning kene. Oh, bapakku ke Yulusi. Dalam. Kok Mbah Wan nek bayar penging jam 5 lho. Lah nyapa? Ya bahaya neh mau ngejob wis jam 5 kok. Mbah Mawan tak pengini omahku. Nggih. Wedhus ku bungok-bungok neh kok. Monggo diaturaken lestari semoga tali silaturahim warga masyarakat Purwosari tetap lestari abadi sepanjang masa. Ya. Monggo. Oleh Gareng di SMS. Jenengan mboten pirsa to. Masyarakat mriki niku pun kangen suwantene Bu Kesi. Lah, dah. Lek nenggani kasonten wau. Oh. Biasane Bu mboten kindang sak lagu jenengan bagei. Sir kula ajeng kula nembang setengah papat engko ngoten. Lah niki sing pentingane Piyai Ponorogo niku Bu Kesi lek kadung bawa wis bojoku ndelok teko esuk kok. Wah. Tenan niku. Kandhane lho napa Yen melih. percaya nggih to Pak nggih? Nggih, Lho Oh, ati nggih, Pak. ngapusi. Kula kenten lek pun mboten seneng ya. Piye Pokoknya jane? niki- Tak kira sing seneng lek mung kula tok ngono maksudnya. Nggih. Jenengan iki piye? Ya Bu Kesi nglegani Kyai Monggo, Mbak kene. Kesi. Nggih. Monggo, Bu Kesi. Keuangan niki Mbak kakung-kakung sedaya kalih swanten panjenengan. Lho ya. Apa sayang? Minggu mawon nggih. Hah? Lho iki lho, jumeneng napa lenggah? Lenggah mawon nggih. Jumeneng Mbak Kesi niki lho aku kok diseneni bapak. Bu Kesi, nuwun Dalem, sewu dalem, Bu. dalem. Suara terbanyak nggih Bu nggih, nuwun Nggih. sewu. Niki Bu Kesi jumeneng napa lenggah? Lenggah napa jumeneng? Kaya neng omah lebu kuwi nang jumenengke. Ayo. Pokok Piyai Ponorogo niku rata Pak Yoyo. Nggih, Ta. Sing remen senior nggih kata, junior nggih kata. Nggih, Ta, Ngoten lho, Mbak. dadi sama rata. Terima kasih nggih. Monggo jeng. Sir kula ajeng kula imbungin gara-gara engko. Lah niki wis bisiki kula malah Wah, nggih. dicani kula. Ya jumeneng Bu Kesi? Rapopo nggih nggih. Bu nggih. Kesi. Mumpung jarike anyar niki. Nggih. Janak yo. Tenang ya. Nyuwun sewu, Mas Dalang. Apa sayang? Ngapun
Terusan ya ngono kuwi ta yu ning dalem. Iki wong nyeluk bojone dhewe sayang iki ya pas ae lek bojone wong celuk sayang iki masalah. Biasane gugur ngono. Aku dadi baygon yang saiki. Kowe sinden bengak-bengak tak lole gedang goreng. Muga-muga katresnanmu karo aku lahir batin tenan. Disekseni karo warga masyarakat Purwosari ing dalu niki. Bapak Ibu nyuwun donga panjenengan nggih, mugi-mugi Pak Dalang Cahya Kuntadi menika anggenipun tresnani kula lahir batin nggih Pak, Bu. Sebab adatipun ngeten Bapak Ibu, dalang niku dalang menawi mulai kondang laris tur ganteng enom tanggapane larang. Godha telung perkara niku sing mboten saged dikipataken. Godhane bondo saged, godaning pangkat saged, ning godane wanita ayu. Berat niku berat. Wah, do kok ya. Nggih. Aku manggon mburi dhewe ya ngono kok ya. Dadi sampean tak weling. Ya kayak nembang Bu Kesi ya. Arep meling apa? Tak seksekne karo warga masyarakat Ponorogo khususipun Purwosari angger mengke Pak Cahya Kuntadi sering tanggapan teng mriki kok nganti krungu Pak Cahya duwe demenan teng Ponorogo. Tak ketok tenan pendeke. Yuk Kesi. Tenan dalem-dalem. Kula ke saestu, kula niku Pripun? tenan tresna karo Mas Cahya niku luar biasa. Nggih. Mboten kulino jenenge Pak Cahya ki selingkuh. Alhamdulillah. Mboten kulino Pak Cahya niku pacaran. Lah, Nggih. Mboten kulino Pak Cahya niku dolanan wong wedok. Saksine lho. Saking primpene kok. Saya mau mburi ra penak padha ngobongke wong omah-omah lho. Mboten tegeseke pripun jaga rumah tanggane jenengan. Sampeyan kudune mbelani aku, nun sewu elek-elek ya. Kula niki Pak kula Mbah Sukron lah ya kaji. Nggih. Kaya mu balek ya to. Terus anggen kula mamah karo sampean aja kuwatir Bu Kesi. Pripun? Anake dhewe wis papat to. Papat, manak papat aku Ayo wisan. papat to. Dadi watakku piye omah-omah wis pirang tahun? 15 tahun. 15 tahun kan apal karo watakku. Apal. Karo lagianku apal to. Apal. Kapan seorang Cahya Kuntadi jaraki wong wedok liya yen nenek sampeyan? Ora tau. Bu Ibu, sampean trimo enggak le Pak Cahya Kuntadi duwe pacar ning kene Ibu? Khusus kali Bu Kesi nggih Bu nggih? Ya, tenan aja njaraki cah wedok wis mbok ponakamu ki Winong ki ayu, Brigita ki ayu wis menepno atimu Pak ben rumah tanggane awake awet, awake dhewe lek ngembangke kesenian ngrembaka ning ngendi-ngendi. Amin. Ngono ya Pak ya? Ora Wes, arep khusus warga masyarakat Purwosari kula badhe nembangaken karyanipun Mbah Kakung Sukron Suwondo mara sepuh kula langgam Sri Huning Mustika Tuban. Pripun Bapak Ibu? Wah, Mbak istriku penggemarnya sih akeh Mbak Lucy. Jenengan iki aku milih ketingin lho iki biyen jare ora Purwosari. sampai ra tau wadus lali kok nek. Loh, Mendino ora tau brei kok. awake mbiyen jaman nalika nderek Mbah Yatno aku jek SMKI, SMA lho, Pak. Ning kene iki kaya omah. Dados piyayi Ponorogo menika kula teng mriki kados mulih teng kandang kula. Kula nalika tasik SMA niku tumut Mbah Yatno, dalang guru kula, omah kula teng mriki. Dadi wong Ponorogo niku senes tiang sanes kangge kula ning sedaya keluarga ngoten. Ning anggar wong Ponorogo ngejob sampean telepon sampean dinyang kok wangele ram sampean. Mas, ki sing marai grogi iki aku ya gur kuwi. Heeh to. Ya kuwi sing marai grogi iki buka siki dinyang angele ram. Ora Wong iki guyon. nang dalang ngetop. Ayo. Nggih, rupa nggawa rego toreng niki wae lho sembodone Piyayi Ponorogo. Apa? Pun kadung gandrung wis gak tau nyang-nyangan. Oh nggih, nggih. Nggih, wis bejone jenengan pokok. Ora tau ngenyang loro ganti dalang. Modele gerilya. Monggo Bu Kesi. Ayo. Putri kang sulestiang warani Sri Huning Mustika Iki kok madang karo. Lah kok iso lho. Penake kaya ngene kok iso. Jujur suwi gerak susu ret tau gendanda apa. Saking kerepe melu. Modele ya ngono kuwi. Madang karake ya ngono kuwi. Geragap aku sampe lali kabeh. Kaya-kaya Tulungagungan, kaya-kaya Ponorogan, Iya. kaya-kaya Bubrah Larang. Kok jebul
ketemu neh. Madangkara kok ya. Tenang mawon Mbak Lucy, sing gragap mboten namung jenengan. Aja ngecek-ngecek ya, Cak. Kandhane Mbak Lurah mawon kula kabeh iki padha diredheke mboten umum. Engko anggar bar jam 2 lek gragap kabeh dolan. Ngoten ya. Kandhane kok ya. Catetan ya. Catatan sajroning ati. Catetan masih saya malah tilas. Aku pemeda ikirwa. Modele kok setengah talu barang ya yo ya. Deng dangling. Cacah kula ngruwak kok Deng dangling. Jebul dingen-ken kok ya enek neh. Modele iki ilang nek pedhot nek temu neh. Ya. Sing penting ning kene oleh tim-timan lho. Mbak Yulusi, dulur-dulur ingkang rawuh sedhuwur ya alhamdulillah. Balong rawuh. Nggih. Madiun rawuh. Mboten to? Magetan rawuh Mas Cahyo. Nggih. Menika sedhuwur ya sampung caket mriku nggih rawuh. Nggih. Wis luar biasa. Nggih. Ning Piyayi Ponorogo menika nuwun sewu. Pripun? Nggih wonten kathah ingkang remen kalian lucon kalian lagon. Ning ugi tasih kathah sanget pemerhati lakon. Leres Mas Cahyo. Mula saking menika supaya kabeh keperatan nggih Mbak ya. Nggih. Moga-moga nyumbangkan. Mula saking menika nyuwun pangapunten ingkang agung mangke kalajengaken wonten goro-goro tetep bersama bintang-bintangnya Madangkara. Siap. Ngoten Mas Gareng sembanipun nggih. Nggih, sami-sami Mas. Nggih. Ya Nduk, rerakit mbacut nih gelar cerita.